Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah Sayyidina wa maulana Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ah wa wala la haula wa la quwata illa billah. Para bini sepuh sesepuh aji sepuh ingkang ana ing pamawas miwah lebet pitutur ingkang tansah kinabekten. Para sarjana sujaning budi monggo dadiya pandam-pandeming para kawula dasih ingkang pantes kinurmatan. Sagunging para tamu kakung miwah putri ingkang pantes sinudarsana sumrambah dumateng kadang-kadang taruna muda ingkang kawula tresnani. Saderengipun sumangga sesarengan ngunjukaken puja-puji syukur dumateng ngarsa dalem Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring rahmat hidayah berkah dumateng kula panjenengan sami saengga rikelan dalu menika saged makempal wonten pitalenipun kadang kula sepuh Bapak Wardina dalah Ibu Suwanti anggenipun sampun sebodo ngentalas pitulus ingkang putra kekalih inggih menika Nanang Santoso ST ingkang sampun jinatu krama kaliyan Roro Ayu Anila Idris sarjana sosial putra saking panjenengan Bapak Haji Muhammad Idris MPD dalah Ibu Haji Asmita SPD. Tan kantun salam salawat konjuk dumateng ngarsa dalem Gusti ingkang Maha Welas dalah Maha Asih. Saha salam salawat dumateng junjungan kula panjenengan sami Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang sampun paring tulodo, paring tutunan dumateng kula panjenengan sami wonten ing bebrayan agung. Para pilih sepuh sesepuh sumrambah sagunging para tamu kakung mirah putri ingkang kinurmatan. Saderengipun kula sakadang campur sari ringkes jebrak musik Aulia Baby Band ingkang saking kutha Sungguh Minasa dengan alamat BTN Nusa Indah. Sinaraya saking panjenenganipun kadang kula sepuh Bapak Wardina dalah Ibu Suwanti. Namung saderengipun kula sakadang nyuwun tambah berkah pangestu mugi-mugi anggen kula samangke paring libur tansah pinaringan karahayon kawijengan boten wonten alangan satunggal punapa-punapa. Bilih mriki kula sakadang jembrak musik Aulia Baby Band dipun dukung kalian sound system Akbar Jaya dari Kota Bantaeng dan diabadikan video syuting Tresno Studio dari Jalan Rapokaling Makassar. Yang mriki kula sakadang campur sari jembrak musik Aulia Baby Band beta Medawati 3 cacahipun ingkang sepindhah inggih menika Cek Kartini ingkang saking kutha Goa, Jeng Asri Dwi Ayunda
saking kutha Goa dalah jeng Eka Sanjalopes saking kutha Pinrang sedaya kelahiran Jawa weton Sragen asri. Pramila dhumateng sagunging para tamu kakung miwah putri kang kinurmatan sugeng lelenggahan sinambi krawi pasugatan ingkang sampun sumadya saha sinambi midhangetaken kula sakadang campur sari jebrak musik Aulia Debbie Band nuwun. Mas Bawa nek ganti seragam to. Lha nggih para tamu kakung miwah putri kang kinurmatan ing mriki badhe kula wiwiti adicara panghiburan raketan sak pupuh riyin nembe atur pambagya harja. Monggo Mak Glendhoh jeng Kartini. Sugeng rawuh jeng Kartini nggih wonten kutha Makassar sugeng dalu di rumahnya Pak Deku. Dadi aja ngarep-arep gedhe. Ngarep-ngarep apa? Wis aja mangkene tak jak kok tratapan. Rada aras-arasen ki apa? Kok kan lemu nyopet. Wegah tenan aku. Nggih, ra apa-apa sekali-sekali. Apa kurang lemu nyopet sekali-kali? Iki wis takon bawa sitok. Kebetulan Mas Sateng pun dugi. Nggih, sugeng rawuh, rombongan saking Takalar. Mas Ramidi yang dari Takalar, keluarga besar semua sugeng rawuh. Iki tak kon bawa pamundutane Bapak Bos Wagiya sik. Apa kuwi? Yen ing tawang ana lintang sinom. Monggo tinting Mas Cemplon. Iki tanggane Mbak Mas ni sing ewuh iki wong krasa. Sing pundi? Ciloro garwane Mas Sateng. Monggo Mas. Monggo jeng. Iki nganggo bawa to? Nganggo klaten padane. Bawa engko ben keri ae. Mung jop 200.000 kok ya nganggo bawa ki lho ya Allah. Ya kan bawane selawe, langgame engko ladrangane selawe. Alah. Dek sithik dadi akeh ya Mbrak ya. Sajake kok arep nyodo ae grayu. Piye? Gak wis ndang monggo. Piye? Ndang. Wis to. Aku iki nek aku ki anggere mumpung atonggone iki ya anggere aku ki dipleroki penyanyine ya gur tuas tratapan ya. Ora usah tratapan. Monggo. Engko paron ya. Iya ya. Wegah aku nek gak mbok jak paron. Aja terlalu etungan. Maksud lo sing fair ndang lho. Lah aku kok kurang fair ndang. Ah wis tak turuti ya tambah dawa iki. Lah ya. Lah ya arep banyak arep padu to. Ini taman
Kengke ya nek wesek-wesek ora, Pak. Kak. Wong ayu. Mangga. Bagus. Aku nyenteni. Yo, kono sik. Sun takon wan ton nireki Jane suaramu ki ya apik, Pak. rasa opere Kak ayo Oper nang ka? janji kueling mangga Madutra sing tias ingsun nimas ingsun prasapa sineksenan bumi langit mangga tangi sing tias nganteni padang mangga yen ing tawang ana lintang
kompak. Are cocok rokoke ngono ta. Pokoke nek ana Pak Tris ki jan gak sepi. Iya. Rame terus nggih, Pak. Bangga. Sun. kok cacah. Ayang neng apa yang? Kae pengawalku kok. Oh. Tukang sone untune lara. Bodyguardku kae saiki. Iki ketiponge yo sajake untune lara. Mangga. Ora nganggo ora. Lah nganggo apa kok nganggo apa? Kawat. Ora yo aku gak nganggo iki. Kandang. Ora nganggo kandang. Kompak iki. Sing gak ayam. Gledah ya tanda kelapa ngono tanda sing patut. Layere iki bengok ning diempet. Enggak. Nek bengok ya dicangne to Mas. Ngono nek anu kaya wong kumur-kumur. Wes pasti lakon.
Nggih, matur suwun Jeng Kartini ingkang sampun paring panglipur dumateng kula panjenengan sami, mugi-mugi saged damel janji saya. Pramila kula sikek sawetawis dumateng sagunging para tamu kakung Mbah Putri awit ing mriki wonten adicara nggih menika atur pambagya harja. Bilih sulih sarira saking kadang kula sepuh Bapak Wardina nggih menika Bapak Samadi. Samangke jinajaran kalian kadang kula sepuh saking Jawi Pak D Rubadi adalah Pak D Wardina ingkang manggugati pramila wekdal swasana kawula semanggaken nuwun. Salatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wa mursalin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Amma ba'du. Dumateng para penisepuh, sesepuh, aji sepuh ingkang tansah kinurmatan. Dumateng sagunging para tamu kakung Sumawan Putri ingkang satuhu kawula bektosi. Boten kata lumpen dumateng panjenenganipun adik-adik Karang Taruna, putra putri ingkang saestu kawula tresnani. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Puja telesan puji syukur. Monggo sareng-sareng kita kentenaken dumateng Nabi Allah, Nabi besar Muhammad sallallahu Nur papunten. Saderengipun monggo ngaturaken puji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala. Bilih ing dalu punika kula pinastaya tansah pinangarengan barokah inayah serta hidayahipun sehingga saged makempal manunggal wonten Bali Agung kanthi wilujeng boten wonten alangan satunggal punapa. Sholawat sarta salam saestu monggo kita kintunaken dumateng junjungan kita Nabi Allah, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun paring pinten-pinten kenikmatan dumateng kawula panjenengan lan ugi saestu ingkang kita tenggo-tenggo syafaatipun ngantos mangke wontenipun di hari akhir supados mbeta umatipun wonten sangajengipun Allah Subhanahu wa taala kalebet kawula panjenengan sami. Bapak Ibu tamu undangan kang hormati, saderengipun kathah nggen kula matur ing samangke kathah kekilapan, kathah kelepatan ing kula matur wonten ngarsa panjenengan sami saestu kawula tansah nyuwun sih agunging pangapunten. Ing mriki kula pinangka sulih sarira sulih talangipun panjenenganipun Adi Mas Wardina lan ugi Ibu Swanti kepareng matur ingkang sepindhah nggih menawa ngaturaken sugeng rawuh piran sami anggenipun panjenenganipun Adi Mas Wardina dalasan Ibu Swanti ngawontenaken nggih menika tasukuran nggih, tasukuran putra kakungipun ingkang
asma pun Bagus Nanang Santoso ingkang sampun kelampan ijab kabul kirang langkung wulan ingkang kepengker nggih Bapak Ardina menika wonten Medan nggih menika sampun Pekanbaru nggih wonten Pekanbaru pramila saestu panjenenganipun Bapak Wardina lan ugi Ibu Suwanti ing dalu menika ngaturaken gunging panuwun dumateng bapak-bapak ibu-ibu sedaya ingkang sampun paring pambiyantu ingkang arupi penggalian tenaga lan ugi sanes-sanesipun kangge nyekapi menapa ingkang dados kebatanipun Bapak Wardina Dalasan Ibu. Kelajenganipun ingkang nomor kalih inggih menika panjenenganipun Bapak Wardina Dalasan Ibu Suwanti ngaturaken sugeng rawuh menggah kerawan panjenengan sedaya namung saestu mbok bilih anggenipun nampi kerawan panjenengan sedaya kirang meranane dumateng panggalih panjenengan sedaya saestu panjenenganipun Bapak Wardina Dalasan Ibu Suwanti tansah nyuwun cih agung ing pangapunten. Lan ugi wabil khusus kepada Bapak Haji Muhammad Idris lan ugi Ibu Hajah Haji Asmiati yang pada malam hari ini sudah bisa menghadiri ya Pak ya, mohon maaf sebelumnya atas tasyukuran putra putri Bapak yang insya Allah akan dilaksanakan pada malam hari ini sampai besok siang Pak, makanya panjang sekali waktunya. Maka dari itu mohon kesabaran kepada Bapak Haji dan Ibu Hajah sekalian. Dan juga kami ucapkan terima kasih kepada yang dipimpin oleh Mas Ipong Jideng. Maka dari itu dari keluarga juga mengucapkan terima kasih atas dukungannya dari pihak-pihak yang sudah hadir pada malam hari ini. Maka dari itu tidak banyak yang kami sampaikan, kiranya cukup yang saya sampaikan itu dulu. Akhirul kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selanjutnya waktu saya berikan kepada Truk Campur Saririkes. Terima kasih. Inggih matur nuwun dumateng panjenenganipun kadang kula sepuh Bapak Samadi ingkang sampun paring atur pambagi harja. Pramila ing salajengipun dumateng sagunging para tamu kakung miwah putri katuran ngrahapi pasugatan ingkang sampun sumadya sakmurwatipun saha katuran dedaharan ingkang sampun sumadya wonten ing meja makan. Salajengipun sinambi midhangetaken kula sagedeng jembrak musik Aulian The Big Band dari BTN Nusa Indah Goa. Kayung Yun jeng Eka Sanjaya rene jeng iki penyanyi ku bengi kok mesem kok do angel men to cah Iki doloro untuk kabeh. Akeh do ngampet kesel ya agak musime disyukuri. Disyukuri rezeki oke disyukuri, saithik disyukuri. Ben cukup. Ben cukup. Monggo Mas Jae. Monggo Mas Jae Mbrak. Monggo kula imbali malih dumateng para tamu kakung miwah putri kawula suwun saking keluarga besar Pak Dewardina nderekaken sugeng dedaharan ingkang sampun sumadya wonten ing meja makan sinambi midhangetaken kula saged sampur sari jebrak musik Aulia The Big Band ingkang dipun sesepi kadang kula kinasih Mas Agus Jebrak.
gedene kon Susu. Atur suwun jeng Eka. Saiki arep paring pasugatan karo Pakde Kusik. Gandeng wis mantu, atine rumangsa lega karo budheku sing saka Jawa. Puluhan tahun mboten ketemu, Dik. Nggih, monggo jeng Kartini, atiku lega dados.